Halo sedulur kabeh, aku saiki lagi nang Jogja, aku meh delok salah satu tanah nggone Sultan sing digawe lapangan. Nah, nang kene iki ternyata tanah iku goro-goro luas kanggo bal-balan ruame. Jadi neng kono cedak-cedake kuwi yo ana akeh wong sing dodolan. Jadi kanggo meningkatkan ekonomi nggih. Langsung ayo kita lihat tempatnya. Nah, iki daerahnya cedake Malioboro. Nah, kayak ngene iki ya, Lur. Jadi sakjane iki gak cuman pas malam, tapi pas siang wi yo ono akeh sing dodolan. Nah, iki dodolan apa sih, Lur? Nah, kuwi macem-macem goreng-goreng ngono ya, Lur. Pecel-pecel ngono. Nah, iki ono soto apa sih? Bakso karo mie ayam. Tapi nek pas esok yo ono soto, Lur. Nah, iki muteri lapangane yo. Nah, lapangannya iki sebelah kiri. Nah, akeh sing ning kono ki nang pelosok-pelosok ngono lho. Lesehan. Nah, kayak ngene iki yo, Lur. Agak peteng-peteng ki trae, Lur. Nah, iki akeh sing mangan ning kene ya. No, kayak ngene iki ya. Nah, sebelah kiri jalan ki akeh banget sing mangan-mangan. Nah, iki ya, Lur. Jadi iki beda saka kayak Alkit utawa alon-alon kidul karo utara iki gak akeh sing ngerti tapi no yo akeh sing rine. Nah, iki terus ana wong dodolan bakso bareng ya, Lur. Mungkin yo neng bakso tapi keliling terus angkringan. Nah, ini iki ya, Lur. Nah, angkringan iki sing ngelola kaya nah, kayak ngene iki ya, Lur. Iki kaya iki apa ya, Lur? Masya Allah, enake. Wes yo.